Wis mari kabeh ta dungaren. Iya Mbak, wis nyepak kabeh, mangan wis nyepak, wis oma wis resik kabeh. Soale dilongkas bojoku mulih Mbak, soale wong iku lek mulih ku njaluke ku mangan iku dikancani, aku sing njupukno, sing nyepakno. Terus kudu ana wedange kopi pisan. Kok lek gak ono wong sida mencak-mencak. Walah lek bojoku enggak, kate gawe wedok gawe dhewe. Lah terus kaya umbah-umbah nyapu gak tau gelem ngewangi. Yo gak Mbak, wong gak tau wis aku kabeh ngene iku wis. Terus resik omahku kabeh yo aku kabeh. Gak enak Mbak, lek aku gak bojoku ya mesti ngewangi nyapu, ya ngewangi umbah-umbah, ya ngewangi masak. Intine ku kerja sama. Ya enak lek bojone sama ngerti ngono Mbak, bojoku gak ngerti Mbak. Wis pokoke ngertine ku sembarang kudu nyepak, wis omah kudu resik, lambe wis sing kate digawe kudu wis siap wis distrika Mbak. Intine ku dhewe ku pokoke kerja tok wis Mbak. Dadi penggawean omahku kabeh ku aku sing ngurusi. Gak enak yo. Makane Mbak, anakku ku saiki ku wis mendak gede kan. Tak urui mulai nggal titik penggawean omah ya. Dadi cek ngerti meneh ku cek iso ngewangi bojone Mbak, kan sakno wong wedok lek kabeh ditandangi dhewe. Yo yo Mbak, anakku yo ngono tak uruki nyapu. Yo kok intine sing dhek iso dhisik. Iya. Cek meneh-meneh ngerti nang wong wedok. Ayo. Walah wis iku wis didikan ibuke biyen. Iya.